gendeng. Pedan. Pandhawa tata ganti wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marga ana edan parat edan wetane dahwane ya to ya ana sak tengahing wana lho nggonku tumuju ana ing Karangan Dempel kaya-kaya ana kang nunggal karep ora usah dadak gokean sahur wus sik sadurunge mati tanpa aran sapa sing dadi aran Jaya Legena weh Jaya Legena dasar para nyata weh dalah bae padha budal tumuju ning Karangan Dempel sing dadi jamu apa? Bakal boyong Kyai Semar. Tak dalah nggonmu bakal boyong Kyai Semar bisa kelakon lamun wis nglangkai bangkeku. Sapa sing dadi aranmu? Ya aku. Diki Dompeng aranku. Mempengeram lemu kukut-kukut esuk. Ha iya. Cah segep kowe karang. Ora minggat kok pengatanku, tebak dadamu mati dening aku kowe. Awune tuwa ngono. Iya. Amit Mas Gading, amit Mas Angga. Ide. Ora disembah sik ndak nguwalati. Ayo. Ayo le, ngumbar wirang le. Ora isin kowe. Ya apa? Iki mono sing mirsani para her-her. Piye? Kowe arep nyonto sabetane sapa? Rawuh kabeh. Sabetane Pak Kangko, rawuh. Sabetane Om Bayu, rawuh. Sabetane Mas Kit rawuh. Wis umbar wirang. Didodo. Dan tenan kowe. Yo. Hai. Lunyu tenan. Minggir aja ning kene, nggone lunyu Bapak Kutahan es teh ngene.
jangan tepuk tangan. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa kamera? Wah, sembrono. Kowe dikendeli bengoke le. Iya. Aku kena kisut sikut ayo adep ngalke dadamu ke kendel-kendel lele. Durung ngerti kondangku. Iki lho. Prajurit nata mendat jenara menter tinumbak bengkung sirda putung ora tegas tamak kaluning pandesaning Gurento. sapa Aku iki prajurit sing sekti Mandraguna. Jangkar bumiaranku. sapa Jangkar bumiaranku. sapa sing takon goblok Asem banget. Kakean itu. Oh. Awas mati tenang gue. Jebol limpamu, rontok kamu, dobol dadamu, mati dan gantian sing tuwa dhewe Mas Angga Karanggedhe. nggih Dek Awak Nggih. Monggo Mas Angga. Wah.